Wis nek nyer-nyer tok wis. Wis entek ping piro iki, Pak? Wis toke ora dijak. Assalamualaikum Pak Lur, dulur iki tutorial gawe bikin arum manis. Bahan-bahannya gula. Iki gula pasir, dikai pewarna makanan. Iki warna-warna nih, tinggal kesukaan ya. Di mesin ini. Mau nyeri nggih gas. Kayak apa ya? Tepung no. Bendak lengket kayak. Lo lo. Lo iso munyer lo. Nggih. Cuma gulanya satu sendok. Wih, langsung metu. Wah, apa ini munggah ya? Bawa ki. Ini bisa digaim bentuk-bentuk ya, Gio? Yang tinggal ini wong-wong ini bisa ya, Gio? Bisa. Ini ya, tunggu-tunggu. Tunggu ini saya mumbul ya? Ya, ini tunggu mumbul ya, kode kacanya kan. Iki cari ya kita apa tu? Wah kodi ye. Iki or tak minigi, tak minigi. Cari telung senti. Iki long cintung. Bisa jadi sak plastik ye. Iki harga jualnya murah. 6.000. 6.000. Iya hasilnya. Buat tol topi mesin ni, tu mesin ni, enak ini ni, murah pun. Dinamo mesin jahit. Ini acara pitonan. Okey. Boleh ya. Tepung ni, di bendak klet. Dur, dur sak. Nyau ben penyet ngene ngono. Ben sih enggak kelihatan kayak gitu. Ben iso nyantol ngene. Semoga ana. Karena ini kan enggak semu. Ning anu ne to? Ayo mumbul-mumbul ning kuwine to. Tek kepe nang metu nyer-nyer to is. Iki belajare ya suwi lho iki. Goleki tekanan angin tekanane gemine iki panase ya wes. Iya. Iki tutorial dari nol sampai selesai koyo iki. Iki mewer butuh prosese 3 menit wis dadi. Iki wis dadi neh. Ora enak 3 menit. Ora enak 3 menit wae. 2 menit selesai. Iki sak plastik ngene iki 6.000. Wis murah meriah pokoke. Ini gula sekilo ngono kuwi ya. Dadi akeh. Iki dadi ene 100.000 iki. Tergantung gulone ya niki ya. Gulone sing larang tapi nek ora larang ndak iso ndak larang ndak iso mumbul ngono kuwi. Duwe lut Pak Lur iki oleh akeh. Sangge modal usaha. Ini teko panci nek niki. Ya alat ini. Ini mesin jahit iki. Wis entek ping piro iki, Pak? Mesin jahit. Apa itu sing? Apa itu tuh? Tempel kan mek bostel to. Nanti lek mesine pangga. Mesine pangga. Ket ket tuku ge. Oh. Bostel e to ganti to. Ini sak cintung iki lho dan mulai dadi sak porsi.
Inggit. Inggit berarti orang gelis listrik kena ya, yo. Kayak inverter kayak. Dinamo, dinamo DC. Oh. Dinamo DC kena. Kok gak yakin main. Lha ya, saya sing ngomong nang kan penak nggih dinamo DC. Wis dadi nih lho iki lho. Itu warnane iso warna warna-warni tergantung warnane selera. Selera makan. Selera warnanya. Kita itu. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe-nya Pak Lur. Tutorial bikin aroma manis murah meriah, modal sedikit, untung banyak. Nanti si Toe itu lagi. Eh?